Nah niki kon ketemu gak sing napa? Ada kira-kira nyanyi niku. Oh tak kira ngopo tugas aku wis siap. Dengar tungok kele nyanyi to, Pak. Oh iya. Nyawet to. Oh ya jelas kudu. Kok dikantongi dereng? Oh. Iya. Kok gak lali ngene tak buka esek. Kok jok Mboten ngerampok iki, ora? Wong iki siap kok. Kula Ditonton pun kepanggih bapak bocah-bocah. niki bola-bali. Wah, Nah, iya. Ah niku. Andane kok Wah. pitrah. delok ning pira kok gur 2000-an ya gak aku. Bakul tela ya dhewe-dhewe kok. Ya aja sing 2000. Sing 2000. Pak, tuwa ya aja ming 2000, Pak. Setoran tela mau kaya lho DP-ne DP. Urung sida apa-apa wis dinehi lho. Ora apa. Lagune lewong kalih jenengan. Kabeh. Oh sing nyanyi Ibu. Oh ya. Nggih. Oh, Ya oke siap. ya. Siap. Liwong Mas, saka bowo bowo. Celuk buwe. Liwong kok gedruk ya ora iso. Liwong niku gubik. Gobek. Gobek iki. Dadi liwong atiku. Aku milih ya. Sing biru, ah. Biru. Kok tasih joget, Pak? Mantap. Musiknya pun hop kok jerat tasih joget niku. Iki ra sadar ngene terus kok ya. Dadi ki Metu dong 2000 meneh, 2000 meneh. Sak lembar. Alah alah. Dan Soalnya aku ini mau kan- pira ya? dia terpencet dengan wajahku dadi musiknya mandek bareng tetep ngene iki dadi ora ngerti iki wis sembong ngono iki. Enom kok ming 2000. Oh ya Bu ya. Oh aku tuwa wis 50. Kalah we Tin. Nah iki tak jaluk 50 ra metu e. Engko ya. Ayo Pak toke, Pak. Ayo Bu. Jatah Ibu yuk.